kaya ngene rasane awakku. Wetengku kok njur gedene ra jamak. Kisuk nek waras po kena tak nggo bagusi. Aduh. Oh, Simbok. Bapak Pucuk. Pak. Apa? Sampean niku pripun to, Pak? Nek gerah niku mbok ya njur gek dimarek-marekke. Sirahku ra kena tak angkat. Nek sampean niku ora njur mari lara, kula niku sing susah banget to, Pak. Mbok nek kowe makani aku ki mbok ya aja nganggo sendok bebek. Mbeler. Dang nganggo sendok napa? Waduh ya sakarepmu mbok aku gawekno jangan sing seger. Ngersake dar jangan. Jangan sop napa, Pak? Sop ya arep. Oh, nggih. Ning nganggo duduh pitik. Oh, nganggo duduh pitik. Duduh pitik iki tegese pitike dibelah. Ah, nggih. Sur keke nggonso. Ah, nggih. Lah wong wingi kuwi pitike ming tak cemplungke yo tak culke meneh coba to. Mboten mawon kok ya wong pitik ra nggih dibeleh riyin ngoten. Nek le irit ya irit dadi kena nggo bola-bali. Nggih, sesuk kula belehke pitik, Pak. Kowe iki wong wedok nek masak kok ora patek kempling to mbokne. Wong dikon brongkoske congor ya ora diris-iris. Ya. Nggih sesuk diris-iris, wong karang pun kebacut kok nggih, Pak. Lanjut tak cemplungke wutuan tak ciduk ra njur nyengenges. Wah, nggih sesuk mboten diwutuhke. Sesuk kula janganke sing enak. Ya, iki sampean dar. Aku tak omong karo kowe sanjiki. Nggih. Laraku ki nek iso mari aku meso arep duwe ajat midang, mbokne, midang. Oh, kersane nek le gerah mari ajeng midang. Iya. Oh, ambok nggih. Kae sapa? Oh, aku sing teko. Monggo, riki Kang, riki. Heeh. Kula arep-arep Kang sampeyan niku. Nggih niki Kang Arjo tindak mriki, Pak. Tilik iki kok aneh ngopo kok tak ungak-ungak kaya nyenyet teng mburi kabeh iki aneh ngopo? Wah, nek mengarjo kowe mbok dinepi lawang, Bu. Sampeyan niku wong ditiliki sedulur tuwa niku ra nggih malah seneng. Tilik wong lara ya wis polos kotongan tanpa gegawa apa-apa. Wah, lah wong kowe iki wong lara ya sing diamah-amah mengar mangahan wae. Bojomu ki rak ya gemati karo apa kowe ya apa-apa tukokke. Iya, iya. Apa ta? Laraku wis rada suwe. Heeh. Wis ana 2 sasi. Laramu kuwi Larak ya iso ndelok to kowe awakku ki rak mengkali daging karo kulit. lah isih komplit mulara kuwi. Lah iya ning kok jer ngambruk. Ya waras awale mesake bojomu gluling. Wong ki nek dilarakke bojo ki rak susah to. Iya. Iki apa sing kok karepake, ngono? Iya, iya. Butuh apa? Kok tak goleke tamba, ngono? Kula nggih gumune Kang kalih rayine niku. Iki suara apa ta? Tengklen iki kok kaya suara cokekan apa ya, Mbak? Lah kowe wong lara ya iso ngrungokke kaya ngono ki kena diarep-arep ngono. Ku jenenge kowe iki setengah rada waras. Mbah, iki nek aku tak turuti karepku nanggap cokekan ki leku lara iso mari. Loh, tenan kok piye? Heeh. Loh, nek pancen kowe mung butuh kaya ngono, tak undange mrene. Iya to, mbokne mbok kono dirembuk karo Kang Arjo kuwi. Nggih, Kang, niku kersane rayine ajeng butuh nanggap cokekan nika. Ning nek kira-kira emput ditanggape cokekan sampean le lara mari tenan to, Pak? Wis sip, mari. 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 Wis kuwi ladenono bojomu.
Aku ora lega nek iso marekke karo bojomu ngono. Nggih, pun ngoten Akhire iki to, tambane ning gampang ya ta? Nggih. Wis, ngono aku tak. Mangke pinten regane? Iya. Terus mangken mriki ngoten mawon nggih, Iya, Kang. iya wis. Niki kula ajeng takon niki kumpulan niki rak wonten ketuane ta niki? Wonten. Nah, niki ngoten kula ajeng nanggap. Niki Nggih. munggo sak babake pinten? Nggih. Sak babak niku sak gendring nggih. Nggih, sak Nggih. gending. Derek mawon negeri kathah. Oh, ngaten. Lho, karo kula niku ngoten samang njaluk semenik, dadi kula ngerti wis sedia ngoten lho. Nggih, sing kathah niku. Oh, nggih. Cekake ngoten. Kula ajeng butuh kula nggih nambani adik kula, ngoten. Oh, nggih. Niki adik kula lara ning kepengin cokean kaya ngeten iki. Mula sampeyan kula ajeng kula jak mriku, mangke cekake jaminan barang mangke kula sing jamin sampeyan. Nggih. Nggih. Saniki ngeten mawon nggih. Pun kula pun ngerti dhewe, watone akeh ngoten mawon ta. Nggih. Nggih, ini daya niki lho. Daya nggih. Nggih. Lah niku. Wah, kepiye iki nggone? Kowe iki wong wedok wis pasang walat tok anane. Pripun to? Lah wong adus jare tak gosok raiku jebul dudu sabun. Napa? Kentang. Ora nggih beda to, Pak, kentang kali sabun niku. Kale beda piye padha kuninge. Bedane ya mbasan ketemplung cangkemku asin kuwi. Saiki Nuwun. wis Nuwun. teko. Niki. Wah. Kene kok gini. tulis, Kang? Heeh. Aduh, okah Oh, ya, riki Cok. ngriki ya kok pas banget to wong. Wonge kok semono-mono. Lah lho kok semono-mono lho iki ya wis do ngerti kabeh kok jebul ya wis umur. Waduh. Monggo. Nek waras ta jiran ya nek. Monggo Waduh. iki. Ditari, Jo. Apa? Carane aku wong sekeng. Iya piye? Wis padang apa, Bro? Oh nggih, menika wau sampun sarapan dereng nggih. Wah, durung. Durung ta? Durung. Ayo, padha. Padha iki. Apa ya urung? Durung. Wah, tak lali kan dimuke kae mbokne ngono. Wis saiki mbone Nggih. Napa, Pak? nang mburi. Oh, nggih. Ngono. Nyekeli pite. Nggih. Lho. Pinten, Pak? Papat. Lho. Dibeleh kabeh. Didol. Oh, iya. Wis Saiki anu ya, Iya. tak mene muni ya. Lho, anu. Apa? Ya sakarepmu, Iya. sakarepmu Anu watone Mas, iki. uler kambang Mas. Heeh, aku seneng. Iya, Ayo, iya, wis. iya. Heeh. Gayeng ngono lho. Oh, iya. Iku wedane pisanan. Wis wedange kopi di sana. Kopi. Kopi. Anggo melek apa? Kanggo. Kulo rak loro. Piye?
waras kowe tak. Nek kok ditetek-tetek sindene wae kok Rada melek itu. rada melek. Aku rada rindu ati. Saiki tembunganmu masan waras kok nganggo ngerti rindu iki Lah apa? kepiye wong kan ngerti wis Nggih. alise nanggal sepisan cetha wis arep bayaran. Lah kowe kaya warna-warna ngono iso gathukake lho. Nanggal pisan iki alis kok nut bayaran. Kaya urute. Heeh. Tandanan. Piye? Untune kuwi. Apa? Untune mijitimu. Wah, kowe iki kaya ngerti Arang-arang, tegese arang-arang kowe ngerti. Iya, arang. Untu ki nek cah wedok untune arang. Arang. Kuwi mesti wani karo wong lanang. Nah, ta. Agene bojomu ki ora wani karo kowe. Lho, lah untune rentep. Oh, Malah rata ora ngguntu kuwi. Lah kepiye? Gusi tok. Ane kata Karo gembira. bojone aja ngololo ngono Aku wis seneng tenan. Adikku rumangsa wis mari, rumangsa wis tentem. Nah, Ya ngono ta. kan, heeh. Wis waras. Aduh, Nah. ha iki ngangetke kowe ya cetha. Ayo, apa? Ha iki Aku sapa? kuwi Arja. Iki sapa iki? Ayo bojoku. Kae sapa kae? Sinden. Oh ya ora tenang ngoten tak dodoke. Karo aku sajake Piye? ada rasa. Kuwi mlerak-mlerak kuwi. Nah, sapa? Engko gak kira. Kowe iki kok wis masaku kok ya triti men nek ning bojone aja ngrasani kok ngono. Ah kowe ku tak Pun sing kajeng aku. manguja mawon Ah, kan. lah rak tenan ta. Niku mangke nek dede karepe dhewe bareng kan. Oh, ya aja ndek penemu ngono. Iki wis waras bojomu ngono. Wis saiki piye penake? Nah, ngene ya njaluki gending meneh. Ya. Kuwi penak meneh. Apa wis waten Iki apa? tepak iki pradangan iki jan luwes kabeh. Luwes. Kabeh apik. Heeh, aja Nah, saiki apa? njaluk gending kari lon. Lho, Karya. Karya. Wah, jadi Yes. waras. Kon miwiti. Kari lon. Kari lon kuwi jenenging gending, ngono. Iya, iya, Engko iya, mene iya. digabyang. Nggih, kon muni enggak. Thank
rasane kepiye ngono. Aduh, pancen pilihanmu cokean dan marmake tenan. Kuwi saking rujuke, kabeh ki nek rujuk ora ana tegese iki barang selaya. Semono ki akur kabeh. Dadi lakune ya kepenak, rasane kepenak. Iki mau gending apa? Iki mau karya. Kok gending karya pripun to, Kang? Wong ngandhanemu muni karya loka, karya apa jenenge mau? Napa Mas? Karilon sih. Oh karilon. Karilon kok. Karilon. Lho, jenenge iki mau, ngono. Piye? Iya, pancen ya seneng. Nah, ngono. Kowe gek waras. Nek sampean niku rak wis mari tenan to, Pak? Wis. Tenan. Tak rasa-rasake awakku wis enteng. Mangke mboten ngambruk malih. Lho, Aja kok pujekke lah kowe iki ya Lah wong senengane brabruk mawon ngoten kok. lah wong Piye? urung keturutan karep. Oh. Lah wong sir tambane iki cokekan urung dileksanani. Ha nek saiki mesti gelem ra gelem mesti mari aku. Mau tenan to? Lho delok cayaku iki saiki piye? Heeh, saiki kok ketok kaya waris ngono wis. Ning nggih pun abang Piye? kok nggih, Kang. Heeh, kene iki ya sayane siji karo mau kowe. Jalmu kaya ora ngukup kae lho kamu nyawang kowe iki. Nek mesa ngukup. Nah, ngukup. Saiki ketok tegas. Panjen Gunman ya ya titis. nyenengke. Heeh. Warangganane kuwi kok sajak Piye? titipalane kuwi cetha. Terangane kowe ya ngrasake temen. Coba. Padane ayam kuncung munggeng pang. Sampeyan niku mboten pener kok kaya leyo-yo to, Pak? Ora iki ya wis waras tenan. Buktine ya antisa renyang-renyang tenan. Ngono, aku lega. Dumeh. Lho. Aku aja siji karo aja dumeh. Aku jan rumangsa marem lanjut ngantuk. Iya. Lah sirmu kowe iki ya arep melu sinden apa, Bu? Kula napa? Hmm? Mangga malah mboten karu-karuan nek kula melu sinden. Dadi sinden ya ora patut bentukmu kuwi. Lho bentuke ra nggih apik to, Pak? Kaya dream. Niku Kang, napa pun benere kalih bojo kok njur sia-sia niku. Ning aja muni ngono lho, kowe iki dadi karo aku ki rak kakakmu ta aku. Iki adikku njur kowe muni ngono kuwi padha karo ngenengi aku, ngono. Ya dialem oloke dialem kuwi wong bojo. Lah nggih to mesine kok njur pirambara niku ngalem kok njur malah ngololo karo bojo. Wong kaya ngene ndandinge kok njur donekke dream. Kali-malih napa enten napa dream gelungan? Dream gelungannya dream wedok. Ora ngono kuwi, ya saiki ya nek kepengin ajar nek pancen kowe jiwa seni diajari. Ora entuk rasa. Lho kok rasa piye? Wah, duwe bojo waranggana kuru aku. Lho, wit kuru ngapa? Urung liwat durung gawe wedang wis sinden ki ngapa? Nek ten omah lah nggih mboten sinden. Lho, lah kok mengobot wedang. Lah nek pancen dibutuhke sedulur, lho sedulur seneng karo sindene bojomu njur kowe dijaluk ra. Ya ora wae nek pancen adhimu kuwi wis arep tak ajari sinden, ya wis kono jakan mulih kanggo. Wah, lha kowe udah penemu niki ceklekan. Kowe iki wong tuwa ning ceklekan. Ceklekan kepiye ta wong waranggana kuwi nek ora tabak cilaka. Lah ya kowe iki sing tabah. Adimu Heeh, coba. kalangan kerawitan wedok dhewe. Lah iya. Kancane lanang kabeh. Heeh. Wis ra ngurus adimu saiki wis diteruske gending apa? Nah saiki gending sing gumyak. Iku Iya. entah gending anteng to kaya wong langut. Nah saiki sing gumyak. Iya. Monggo Mas, sakniki pun paringi sing gumyak. Minyak. Gudeg nyojo. Wah, wis rumokno. Iya. Sigrak. Gudeg yojo.
Lene yo. Iya heeh. Kowe karo kakangane kok oleh gemati saiki ngono ning karo kongkon wengan. Nyelingi sithik aja dadi atimu. Iya. Saplok aku mari kok kowe ra mulih-mulih sih. Lho. Apa niate krasa nang kene? Lho. Aku ki nunggoni kowe iki nek kowe urung waras aku arep ninggal ki ora tega. Padha karo aku, rasaku ki nyang kowe ki jan trenyuk. Nah, kowe ngetokke wis Kaya wis ra iso pisah. Waduh, Saiki ngono Wedaya. piye? Omahmu dolen. Iya, Kowe manggon nang kene dadi siji nek Iya. ana botrepate. Oh iya, Kowe bener. nang kene wae. Heeh. Nyewa. Tak rungokke iki kaya kepenak lho omongmu mau ya ta. Sedulur ki apike iki kumpul dari siji ya ta omah kono didol. Kuwi bener, aku gelem. Ning masane kene nyewa ki njer piye rak ya ora nyewa. Jenenge nyewa ki kok kowe ra mbayar ki aja. Oh iya. Nyewa ki tegese urunan penemu. Weh, padha dening Pulahe. Heeh. Entek ngejagi. Hmm. Aku ra nditen tuku lenga, kowe duwe. Kuwi jenenge Bojomu ora iso ngliwet aku nempurke barang kuwi. Iya. Iya. Ya saiki kahanan cokean ki mau. Iya. Aku wis marem. Lan wis seneng. Iya. Badiku akeh. Kowe ndek pengerti ngono ta Ndra? Tegese kabeh gending-gending aku nangkep. Malah iki tak cateti nute tantanen. Heeh ta. Nya. Nih, kaya ngapa ndeke? Lho. Ayo ki nomor kok ngene iki pancen not ki kok ngene iki. Nomor kok ngono ki mesti sip ta? Lho kok sip. Nomor kok ngono kuwi. Lah iya, iki nomere iki tekan iki turah ki 8 ki ora ono. 7. Ah 7. Ngono ngerti ra? Lah saka kuwi mau ta. Heeh. Uler kambang ki cocok ra? Coba tak deloke. Iya. Saka jiro cinem nem lulu ngo. Jeneng lunga-lunga ngopo lah ya wis ora karuan iku. Kuwi ora nganggo lunga ora tekan. Iya. Tak kandhani nek enut kuwi mung tekan semono kuwi 7. Coba kowe. Heeh. Coba. Ya rengeng padane ngono. Heeh. Neno ning. Lah kae jeneng pelok barang. Kae tok kaya ndandel lumut barang kae tok ngono to. Kae pelok barang. Heeh. Nah kowe kepengin nyuwara apa arep pajan gending apa? Aku ki nek iso gending anu kuwi lho. Wah, Apa to? Pancen ndung ngerti aku. lho dolanan ana. Meneh tak Dolanan ku aku jelek, wedi nek seneni dul wedok. Dolanan ki dudu dolanan wedok kuwi. Wah kowe iki dolanan ki tegese iki seneng-seneng ngene lho. Iya. Ning nganggo lagu nggih. Gending, gegendingan. Padane kaya campur sari, kaya. Lho, ngono. Campur sari iki tutukane saka apa? Lho, tutukane saka gamelan, ngono. Apa ora kowe wis sing ditutuk sih? Kowe iki ya wong ditutuk ngandani, takon tak kandhani. Saka apa? Sak ditutuk iki gamelane, ngono ta. Neno nano. Neno nano. Lho ngono kae. Wah, Ya kowe sing nek diwara wong wedok apik. kowe sing gender, Ah. iki sing gender kowe. Bojomu sing ngakon anu nyendeni ngono. Aku sing muni sik. Oh iya, bojoku sik. tak latih dhewe. Tak semene gampangane ya. Heeh. Neno nano nane. Wis semene. Yo. Sore-sore Ya. kok wis arep lunga. Kowe apalane kleru. Kuwi nganggo apalan ngono. Kuwi sore-sore. Oh, Nah, sore-sore nang latar Nah. ngenteni sapa? wah, lah kowe iki wis ngenteni sapa? Kowe ora ngenteni sapa-sapa. Ya, Sore-sore mesti dolanan. Kabeh-kabeh aku wis ngerti. Iya. Saiki coba Heeh. gending sing aku durung ngerti. Apa? Sing gending sajak kaya dolanan ning sajak ora. Wis ayo. Ya campur sari kuwi. Oh, pancen yo arep tak jaluki Campur sari kuwi engko men rungokno ni komplite ya. Oh, iya. Wis, Iya, coba. iya. Campur sari. Waduh. Ki jan pinter.
Iya, piye kowe rasane? kirongane mau. Kowe nek krasa ngono kuwi krasa mesti. Nggon arep entek-entekan mau. Piye? Oh, yes. Ngono nek kowe jandane. Mambu, kowe ku dimambuke kowe ngono. Kowe wong tuwa ora kupingan. Muni piye to, Kajan? Mambu. Heeh. Kok mambu-mambu ngopo? Ngerti nek mambune tak anget. Ya, kuwi saking gayenge ya. Ya kamu kabeh iki mau nek do akur wonten yo kepenak tenan to. Aning racak-racak. Piye? Jogekan ki akeh sing bodho. Lho, kowe kok bodho piye nyatani iso apik ngono kok. Nek wonge do pinter. Heeh. Ditanggap kok ngene iki mesti moh. Krasa nek diangsu kepinterane. Kuwi jatuhe. Lah ya malahane nek wong sing pengerti apik ngono. Malahane dadi senengane kita iki malah iso mlebu nang ndi-ndi, iso mriyah. Ya saiki ngono. Kowe tak kongkon. Nang endi? Nek iso sindene iki temonono. Lho, karep ada rasa.
iki kakangmu Ipe kowe muni ngono ki kepiye, Ra? Lah nek kesenian penemumu kaya kono wis geseh. Piye? Tegese tok temoni iki didiken nek iso metu saka kono. Lah, kuwi kon melu nggone dhewe. Kon melu nggone dhewe. lah kowe ora kuat. Sedina berase sakon. Kowe ku ora abot sanggane, kowe nanggung wong. Sinden iki mau abot sanggane pepak butuhe, Ra. Apa? Pupur. Ye, wani pon wae pupur kowe. Aku ya urung-urung kon syarat. Lho. Arek ya geleme sikik sing mantep, Heeh. sing madhep ngono. Timbane melu rombongan kuwi wonge sajake ndugal-ndugal ngono. Lho, ya ngono wae. Ya, ora kuwi ngene, gampang nek ming golek kaya ngono, wong Sing nyuling kae medeni lho. tukang nyuling kok medeni ngopo? Kadake ketake kaya ompah nek nggon kesenian wangun ora patut. Lah nang ngono apa? Kaya apike kuli. Kowe aja seru-seru ngasane kowe iku ya gak kepinteran kok kowe iki aja ngono. Apa kepinteran kok nduk potongan barang ki ya Ora ana kok kesenian kok jan semono gedene. Ora ya gagah gedhe dhuwur nek ora kuli apa. Lah wong kuwi kepinteran. Kesenian ki ya sing ngeronje, raine rada resik, rada bagus, ngono kuwi seni. Oh. Aku ngrung arep petuk wis kenthel. Kuwi nggon potongan ki ora dikanggokke sik. Nek iso. Lah iya, kuwi nek ngono malah apik saya. Milih bocah iki mau sing apik-apik arepmu nek ngono ta. Nek iso jaman saiki ki nek iso golek remaja. Lah iya. Remaja. Bener Remaja ki ngene. Senajan kekurangan kepinterane le sinden. Aning disawang ki rak seger. Bener. Ya wong weruh pemandangan seger ki atine mbuh ya ora rak ketarik. Lah iya. Sing tuwa ya tetep tuwa, sing tuwa ya iso enom meneh pikire. Pikire, ya iya. Apik. Heeh. Ya ta? Lah nek ngono ki bener, ngono. Nggon kesenian ki kudu iso nyenengke ya. Nyenengke. Ala dene dadi seni, ora iso nyenengke. Aning ngono, kesenian ya ora nyenengke. Lho, seni apa? Ngalor ngidul utang. Lho, utang. Kuwi nggon dudu nggon kesenian nggon utang. Utang ki rak kebutuhan. Ya ning tekan nggon kuwi rak dadi nggon seni lah. Oh, lah iya. Nek mula nek dijamin tenan nek kowe iso nglumpuki kaya ngono arep kula kaya ngono kuwi, ning kowe kudu kuat jamin. Wis kuat saiki nggon jaminan. Nah, ngono. Sing didol omahmu apa omahku? Wah, lah tantanganmu kok njaluk Lho. ngono. Lah, nggo ragat wiwit kuwi Saiki omahmu karo omahku digandeng. Ngono wae tekake. arep langsir. Lho, kok langsir iki. Ding goleke dit ngono wae, ngono. Apa ndekmu apa ndekku? Heh? Nek dekmu ya dekmu, nek dekku ya apik dekmu ngono wae. Ya, ning nek pancen aku lho, ning nek dienggo kaya ngono kuwi nggo nyipuk-ipuk keseniane dhewe. Iya, pancen aku ki ya seneng ning kesenian. Kesenian kita ki aja nganti ilang. Merosot. Iya. Nek iso dipupuk, ditukulke meneh. Aja nganti ilang. Iya. Nah, gandeng saiki cukup. Ayo coba pisan kas kaya apa? Gose tak tatane gendinge. Iya. Aku tak njaluki sing gumyak meneh. Gending selepete. Ora ta ya aku tau weruh meneh. Kuno banget kuwi. Lho, mula saiki iki kudune ngono kuno iki donekke meneh sampeyan nek ora iso saiki. Iki ane sing iso. Lho. Selepete iki barakane metune lahar kae. Iki dinggo pepak-pepak. Dadi Pancen ya bener kowe ngono dadi wis kuno banget Ya ben saiki selepete. Enggak. selepete.
Aku wis rekoso banget, Cok. Wah, kowe iki kok ming nyedi atiku ta wis aku sayem-ayem, kowe saiki wis mimblik-mimblik meneh. Ki apa mikirke apa? Sing tengah-tengahmu wis marem, Ayo, wis toh. seneng, wis cocok. Ning wasan arep rampung ki kok tak gagas-gagas kelingan engko lembayar. Ora tenan to aku ki wis krasa. Kowe iki nek ndek kekarepan kaya ngono kaya yo apa-apa. Nek tekane ngendong kok yo aja mikirke ngono ah. Lah sik kok penenge ngono. Ayo rembugan to karo adimu. Nah, ngono. Ditareni wong bojomu ki duwe dhuwit kok kowe ora ngerti ta kowe gembolane kowe ora ngerti. Takon. Kowe wong lanang ya ora sok golek dhuwit mung njaluki wae. Tuku rokok njaluk wong wedok, mbok wong kaya aku ki lho, wong ana ya nyekel dhuwit. Lah kowe ora ngerti. Piye? Lah bagus karo Kowe kaya ngono ya. Dadi adikku ki kedanan kowe ngono kok kepiye? lho ya ora ana wong kedanan jenenge iki ya bebojan ki mula jodoh. Ki sing jodohake ki sing kuwasa. Kene iki tekan semono. Kene iki bener. Aku ndep adikku ki tak wis manut karo kowe pira-pira, ngono. Kuwi adikku kok pek ki tirakat lho, tenan. Padha karo lu sambate aku jane ning sampe wedine karo kowe. Aku tak peksa-peksa kowe manuta lho. Piye adikku kuwi? Timbangane kowe iki entuk wong ora genah. Aku ya muni ngono ta. Lemu omong ki wis tak pikir to. Lho, piye? Adimu entuk aku kok dadi aku sing kedanan ki kepiye? Lah nyatane kowe ya anggere esuk krangkring-krangkring liwat ngarepku aku ora ngerti apa. Ada, ngapa? Lah ngapa? Lah kowe iki ngekringi adikku kuwi. Aku ngekring ana ke gelo. Piye ta? Sing tak kringi adimu to. Heeh. Sing metu mbokmu. Gelo. Lah wong kowe salah lha ya ana kok kowe ku susu tuk-tuk wis krangkring-krangkring. Angajo. Piye? Wong niku ajeng di lehke sing kepripun mawon wong niku wong mboten diisin. Wah, nek kaya ngono ku wis bener. Yo riyen niku rumangsa sampean krangkring-krangkring pendak esuk. Teng ngarep omahe awake dhewe nika. Nika darane nggawa pitapik napa? Lho, lah ya mrene ember pite. Ah wong nika mung nggawa bel totok. Rombengan ta dadi niki, oh amun kaya ngono kok diumukke lho. Wah.
Dene kok ya ora isin lho kaya ngono. Terusno lemu ngomong ke aku. Karang aku wong Ciliguti kok. Keloro-loro Kang. Nah iya. Nek dirasani niku keloro-loro mongko tenane niku nggih wong gebangeten rayine niku. Kula niku rame saking dene napa-napa nggih. Napa-napa kula mong. Ning kaya mboten kebeneran mawon lho. Lah iya kok kelinge bapak harus mbok ra ngono ta kowe kuwi. So nek kemudian aku iki melu bojomu sing sithik ati-ati. Apa unine bojomu manut wae ya ta. Kowe kon ngalor-ngalor, apalagi simbok karo bapak ra ngono to. Nggih. Nah, aku saiki iki kuwi nuten wae, sauni-unine kuwi ya turut ana wae, ngono? Ning nek banget-banget napa nggih kan ngenut mawon. Karang bebojoan ki nek wis rada suwe ya mesti ming cacat-cacatan. Ora rumangsa gak arep entuk aku. Niku gak aku isih tengah-tengahe main wis layang wae. Kuwi sapa, Pak? Kuwi alamat kuwi ranan aku nek ngandani. Aku kuwi rasane aku ki nek dilehke iki mesti njut mangsuli. Nek ora tak tutup lho wirangmu ki. Lho aku ki kok njer arep tak lehke kena nek mula pancen aku ki luput pupung ana Kakang. Apa ana? Wong tengah-tengah agek main gandrung tak aku ki kecape rol ketoprak tak. Oh, lah iya. Coba. Tak cilik-cilik kongkon layang. Waduh. Nih ya kok waca. Isin banget lho. Nih ya kok waca. Apa iso? Oh, ora. Lah akhirnya ku ora iso maca. Lah layang ki surasane piye tak ngono. Mula wong eleke buta huruf kuwi kaya kono kuwi. Arep entuk layang maca ra iso. Njaluk tulung kanca wadine konangan. Lah ya wis ngono ta Pakku. Ayo minta entuk layang. Tak uwek-uwek. Ngono ta? Wis ora ngomong ke riwayat aku ndak kewirangan. Wah, kuwi ngono wae. Iki mau sing dandan iki gending apa, Jo? Iki mau selepete. Selepete. Iya. Nek mbok nyalini. Iki ya ora kena ya suwe nek rombongane dhewe diganti. Selepete iki mbok aja dicarupi eblah-eblah kuwi. Ya ngono to. Eblah-eblah kuwi panganan apa to? Lah ya kuwi mbiyen iki ya ora ngerti wong biyen kaya ngono kuwi kok. Saiki iki arep kok ganti ning sing apik iki kena, ngono. Aku so nek nyekel kecokean ki gending tak ganti kabeh. Oh, ayo malah saya. Anyar. Sing ngeget. Nah iya, sebab saiki ya nang model-model. Ayo. Lakune lahar. Heeh. Nah, saiki ngene, Jo. Saiki gandeng kanca-kanca do padang, wedangan, jaluk ana gending pisan. Wis, iki mesti nganggo deg-degan barang kepenak. Saiki gending cruntang. Ya, yes. Tapi, derek. Monggo sak menika kula aturi siap-siap gending cruntang. Wah, iki mesti Cruntang kira ya disindeni to. Ha iya. Bune kowe iki tata-tata mburi. Nggih, kula tak tengguri nggih, Pak.
Thank you.